iblis lalat strayani binatang sengoi iki Bagong us aja ngawur-ngawur lek nomeripanmu gatene gawamu jungkune sak nata mandira Prabu Baladewan Pitawasi Jatra nampa rasa napa ning manjaba iki manjaba Darjana lan sapiturute mungsu wong edan ki cilaka aku wong edan piye piye nyawang aku ora nata mandira Prabu Baladewa Dewaning Pitawasi Jatra lan nampa rasa Darjana muji manjaba cilaka iki Bagong wis nesu tenan wis kudune pikirane seneng malah bunek posing rasane iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon aja dijupukke Baladewa tenan melu mayang sepono blas ora gatake jejeki modane Tekah kunjuk Kisena Nugroho. Blegeku gek sak dulita mel. Nala Gareng iki ora pangling kaya penemban Durna sing rawuh ning Karang Kadempel, Gondhok iya, Pak. Marek kleru to, Pak? Iya. Gondhok Bleguduk iki teke Begawan Durna kok kowe muni gondhok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna iki kaya arep ngucap lelageane. Blegegku geguk. Ora ta ya iki mah ijol-ijolan iki kepiye ta iki? Gondhok Bleguduk selalu gembel semorante hawala. Iya Semar, aku yang ngemrapta ning Karang Kadempel. Wilujeng Bremban. Slamet tekaku. Rakyana Pati wilujeng iya Semar slamet tekaku niring Sambikala. Enten apa Bremban? Lah kok janur gunung kadingaren Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badrana ning Pedukuhan Karang Kadempel kene. Lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karang Kadempel. Siji tilik marang Kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka 2. Sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjihake babakan sasmita yang wis dinampa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana napa sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aranan wahyu katentreman. Mongko sasmitaning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhaking wahyu mau kowe Semar kowe anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku supaya sowan ning Karang Kadempel takon marang Semar Badranaya saratranane apa lan bakal tumedhaking wahyu mau mapan menyang endi kowe blaka yen kowe gelem blaka aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon kowe bloko ning dadak nggo pitukon kowe kandha Semar kowe njaluk apa kowe butuh apa tur dasare kowe rasa njaluk aku wis melas karo kowe iki dadi abdi ning Pandhawa wis pirang-pirang puluh taun uripmu ora ana undhake babar blas omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah ora tau tok bangun ora tau tok gawe becik uripmu ya sarwa sekeng mlarat mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih dadi wong sing kajen keringan. Wong urip ning alam padang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bondo donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe bloko menyang didununging wahyu katentreman. Tumedhake menyang endi syarate apa? Yen kowe gelem bloko, kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa didandani. Piye kae? Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora didandani. Tegese ora usah dadak didandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 prangkul. Semar
Apa sing dingendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget. Iki gampang banget kowe ming cukup walaka wae, kowe ming cukup bloko. Tumedhaking wayu kuwi eneng kene, syarat gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kreta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nek ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kreta, saben kreta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng kajen keringan? Lho, kowe rungokno Semar. Kowe bakal diwenehi kreta kencana. Monggo yen kowe diwenehi kreta kencana, anakmu 3 Gareng Petruk Bagong kuwi bakal tak wenehi kreta sing diusung karo wong papat. Truk. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kreta dusung wong papat iki bandosa. Wah, tapuk cangkeme. Kosike. Sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyuwun apa bakal tak wenehi. Wis. Ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti, menyang endi tumurun ning wahyu katentreman lan apa syarat-syaratane. Oh, Semar, tinimbangane aku bali didukani anak Prabu Duryudana, luwung aku nang kene amun-amun. Nek perlu aku kudu ngruda peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Rasa Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki Gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi, nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, mergo pendak dina aku Gareng karo Petruk ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Swita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane mbiyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih, Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Merga Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi dukuh-dukuh sing apik, RT sing apik. Dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau weruh ana wong mati dirugi dhuwit tau? Ha, kowe wae njajal ya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku. Piye kowe? Nesu ora positif iki piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem menduduke ditumru ning wahyu, kowe bakal tak ruda paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap ingsun. Mana? Hamba. Nesu tenan aku nek kowe arep ruda paripeksa karo Semar. Semari bapak kowe. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor 2 sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartok. Ruda paripeksa, wis. Kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe ruda paripeksa boleh, silakan. No comment. Maksudnya piye maksude?
Ora masalah lho, no problem. Kok no comment. No problem. Ada. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Ora apa. Anggere kowe iso nglangkahi kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok bali karo kekuatane Bagong. Ning kene iki ana piyayi tak gawe wirantran. Wis kulino aku nek tak kenjop. Metu njaba ya metu njaba dipate Kurawa diketap dengan. Ya bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Sak omong bapak senengan. Bapak iki lagane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagane mesti ngono kuwi. Oh, bocah kandhane ngeyel ngono kuwi. Aku ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Pancen ya tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri jengkulmu mlacak kowe. Histori iki sejarah. Bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja kok mung 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajari wong nyatane ya ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Tandangane. Nek ngono aku melu, Le. Nek ngono aku melu. Rasa aja melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak. Petro ya anak sing digolo-golo karo bapak. Nek kowe iki, Pak. Nek aku ya anak sing paling disengiti. Ora, Bagong. Kowe iki ya tak tresnani. Alah. Pajake wingi doto kaidet aku ora dhewe ada. Ngerti aku dikandani tanggaku sikone. Koneman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dom-dom duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti, Mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok lehmu tega karo aku. Lho, piye to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, Men mati. Terus anakmu sing do teng pendana matane kuwi do ngapa kuwi? Do ora ngerti mbelani karo bapak wae piye? Iki piye nala gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Ndek pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok ning ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyuk. Ora ndek pamrih apa-apa. Nan, tenan. Ning ki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakarepmu. Ngewangi. Aku ki adikku sing tak tresnani. Betut. Aku wis paham nek kowe wis sengit karo aku. Ning iki tak ketokke nggonku lampah karo bapak. Aku liwat buri omah. Kae do goleki aku do tingak-tinguk.
ben sing dipateni men gareng sik. Petruk pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegedhuwek. Men dong goleki aku ado bingung nek dikubur kurang ora ado bingung. Mungguing ayuda papak bawat nyobentar kepapangnya mungguing aloko nolo garing wilar mau nanti ya kita iki mangkat nomor 1 kok iki ya aku sing kepethuk rasa tampa modiar aku wah cilaka tenan iki. Loh, kok kowe mburi, Kang? Aku liwat mburi omahe. Tapusi wis tandangi penake. Tandangi penake jempolmu mlacat. Aku mengewangi kok. Kowe mangsamu, aku ki mengewangi. Kowe mau saka ngendi? Geronge. Lho. Nek wis asem ki rasa digerongi. Nek rasa Pancasila. Apenane nata wayang ndak ndasku mumet. Kirong langsung kirasa muni ora apa-apa, goblok. Salah meneh. Aku sone dikon ra menyang kok ora nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesia-sia. Lah iya. Awing kowe iki cukup nata wayang, ta. Ngecepake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jolali. Putra-putri Indonesia kang sejati dualolololowing kuwi rasa nganggo wae ora apa-apa wong jenenge Climen kok mundur satama Bagong bapakmu ndi nang kono rene ora gelem tak rudo paripeksa nglangkai kuwandaku pecah siramu pecah diadamu antem mencelat mripatmu Jotos merotoli untung. Wilaidan. Tebak dadamu jemblong. Tak uncali sikil. Janggutmu. Nyepling utekmu. Waduh. Kuwi tenan apa ora? Ameng saya serem menan. Kono ya serem, aku ya serem. Mergane bantu tangga sayane. Kata. Jali. Ora apa-apa.
Ayo, rumangsane wong Bagong ki wong loro saudan telu saurupan. Kurawa ora bubar ayo. Nata Mandura Prabu Baladewa mati terus. Kanggo ngapa? Jalanan iblis lalat srayani binatang sengui iki Bagong us aja ngawur-ngawur lan mripanmu gatene agamamu jungkuna sak Nata Mandura Prabu Baladewa Pitawasi Jatra nangka rasa napa niman nyoba diman nyoba Darjana lan sapiturute mungsu wong edan ki cilaka wong edan piye nyawang aku ora Nata Mandura Prabu Baladewa Yawaning Pitawasi Jatra yanam karasa Darjana muji manjana damel cilaka iki Bagong wis nesu tenan wis kudune pikirane seneng malah bunek posing rasane iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon aja dijupuk Baladewa tenan melu mayang seprono 11 orang gatake jejeki modern aku kok kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya kaya gilaku kepati-pati bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo. Udus. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mamikir. Bagong kuat nadai Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe, Pak. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundha maneh apa to anggap aku wedi mati ha Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong arep mangan dadak ngedol pitik arep pasok listrik dadak nyilih tanggane arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana mergo ora iso nyambut gawe luwung tekaning pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tekaning pati ngapa kowe lho sik tak totok gundulmu modar kowe sengkuni ae sengkuni sapa sik waduh kacamataku ta Darantasena heeh nganten apa nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang yo menan. Iso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon Praga duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Ya. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kiai apa?
Kyai Junda, mane. Kyai Pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kyai tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena, umep ya kena. Padha-padha ampuhe. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cunda Manik kowe ora apa-apa. Tenane? Iya. Ayo gawe liwat ndi? Oh sik to. Aku wis sapa to? Ndara Antasena. Ora basa. Oh iya. Lubiu. Lupa kok lubiu. Pon gak mancing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. Wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa manjing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Slep ngene ya? Ya. Ngampet-ambekan. Aku len ora ngampet-ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet-ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun ya pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dilebani sok guyu kowe. Totok modar kowe. Wis, pun, wis. Wih lah, kok ora berendel. Ora. Dandan padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plungna awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu karane. Kendel wae liwat petengan ijan ora wedi. Ngapa wae nggawa apa wae? Nggawa drai arep bengkel ya. Wus. Drai dengkulmu mlaku. Iki pusaka kadewatan Kyai Cunda Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh. Ampuh ki ra tumrap kowe. Hah? Nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cunda Manik, kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe men kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono karo aku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong nding boboting kentrang. Iki saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saploke lockdown 6 sasi kok. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abote. Kanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas wae ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk. Wah, ana toprak pentas.
Tak goleki mlayu ki malah kentongane saya cepet. Waduh wis perang kae aku ya. Kok kowe iso aja kok ming cundha maneh. Cis Trisula. Usakane Bathara Guru kok namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Oh, aduh. Mumet sirahku tenan. Nengan. Awas kowe tenan. Asli aku nek. Ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha cundha maneh wae. Mental apa meneh apa iki? Keris lok pira we? Oh, hanya miliarnya. Engko nek mbane tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki wis mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula Bapa Ngakasa, ibumu Perprastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumungkul nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget. Alon sik ya. Ya alon sik apa. Hei. Kamu dadi ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh, kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, delet tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asalae kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nah yo dite. Lho. Nggo ngopo? Tuku ten saplos. Apa? Ten saplos. Ten soplas. Nggo iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Reaksi. Infeksi. Infeksi. Sone nek ra iso omong cara modern. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi. Caedian. Ya maaf, Pak Bagong iki kan kok trondal-trondal ya di sepura ya. Sepura-sepura ora. Engkang raka kekalih teng pundi, Ndara? Semure reseka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi
nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau 1 senjata cakra 2 pustaka Jamus Limasada 3 Kyai Alu Goro. Lah niki kula nggih bingung lek ajeng ngrawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watake angkara sing kepengin gayuh wahyu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakene Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Limasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ning Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura nyuwun Alugara. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur goro karo sapa wae kek. Prayetna semurire seka bali. Oh. Kula enteni teng Karang Kadempel. Ning aku njaluk Bagong tak jae. Monggo mawon. Petruk tak kandhine. Monggo mawon. Garing tak jae. Nggo kanca. Waduh. Entuk Ndara Antarja iku nek dhek liwat bumi. Aku liwat ngendi? Aku ya padha iki. Kocluk ndasmu kuwi. Keseron kowe iki, keseron. Krungu wonge. Nek liwat bumi, do mangkatone aja lali mampir Ngororombo. Pathuk. Wah nggih. Do gara-gara sik nggih pangestaken dawuh nyuwun pamit, njaluk pamit joge, nyuwun pamit Kang Kusuma Semar. Bapak nek Cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang ngersaning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadeke seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lah wis pancen curiga karo aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsuh. Rasa melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapakke aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werkudara. Antasena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jlamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimakaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Tyan Katut Kaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna. Katut Kaca, kasinggihan po. Iki Petruk nggih.
Ana wigati apa Petruk? Nek ngaten, udu kowe. Wis. Gatotkaca napa? Dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Bilih Kyai Semar badhe dados lantaran tumedhahing kanugrahan nanging syarat srananipun karang kadempel kedah linenggahan pusaka Ndarawati. Lho. Pusaka Ndarawati kasinggihan. Pusaka Ndarawati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Kala narpa Kresna Tantulasa anyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Ngkara. Aku dadi ming tumurun ing kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to. Dawuh Kakang Semar piye? 3 pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel. Lho. 3 pusaka apa wae? Senjata cakra pustaka James Liwasa dolan Kyai Alugara. Ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena. Ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatotkaca wonten timbalan. Aku percaya marang Kakang Semar. Mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning Si Antarja merga kowe ngerti wataking Koko Prabu Mandura. Matur sembah nuwun Kanjeng Prabu. Dewa Narpati Tuwinares wa Kresna langkung tresnanira ilatan. Antarja inggih kula kasinggihanmu. Ene om wale-wale menapa suwan ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Nanging sedaya menika mboten saged kelampahan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng ing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugara, Wah Prabu. Wah, jagat Bathara jagat Pangestu-Ngkara welah ta. Antarja wonten timbalan. Mesine kowe weruh Kyai Alugara kuwi ora sak baening pusaka. Kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kalawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Alugara kuwi wigatine mengki narya srana tumedhaing kanugrahan. Apa kowe ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Alugara kon tekan kene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sautusan karo kowe. Wo, kula ingkang dipun pitados. Nanging ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Alugara, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badranaya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badranaya. Iblis lanang karepe dhewe. Wah, menungso tatanan sayoli binatang. Wah, nias karo Baladewa. Nilani karo Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah tegese kowe wani karo Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani karo kowe bobote abot Semar tuwani Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandura, kene margane patimu, Koko Prabu, Koko Prabu. Ketularuta saking kutha Sang Kala-kala. Yen namoto saha Sang Sri. Kresna. Inggih. Apa? Ora santen tau pambengi kapurkanipun Kakang. Bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar. Tuman wae. Apa ngegong-gonge demen anake Werkudara. Kira-kira Baladewa wani ngajar karo Antarja apa piye? Mangkir miyen.
sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten. Sapa iki muring-muring iki? Mbrebeki wong ler-leran. Nyakit. Tapi remeh to, ming diwaneni ro gareng lho. Gareng niku nek wis mantuk niku harus sapa-sapa ora wedi. Setan las melirik matane. Mboten melirik panci kira ora, Bu. Yo. Terus kula ugi ngaten, ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Lugoro. Terus nanging senjata cakra ya tok paringke. Inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca. Lah kok iki lho. Senjata kuwi pamunahing Satru Sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatan kok diboyong karo Gatotkaca piye? Mangke rumiyin to. Sampun ngaten mawon. Pusaka Lugoro diparingaken ngono mboten? Yen tak paringke, Kangga Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tak wenehake, yen aku nesu, apa sing iso nesu ming Ratu Mandura apa piye? Sing iso nesu ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disuwuni nyampil pusaka kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Iki iso meneng ora iki? Wong ler-leran ora. Sampluk iki. Kula mawon wedi karo gareng. Nomalis panjenengan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo usaka kula suwun. Dikone ndi teng Karang Kadempel. Lah pusaka wis sampun Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo. edan wayang diosah sik. Gareng karo apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Pustaka Lima Sada. Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Lah iki lagi. Gusti paringono sabar. Paringono kiat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih mung kari ngenteni tumedhaking wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib namung.
Pun dikondurke. Ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petro kuwi nggonku. Oh iya. Nyo. Nggon aku padake ora. Aduh. Salah wong Kancing Gelung ki bolongane cilik kok teng susu-susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya piniling para Jawata utusaning adil ingkang badhe ambabar katentreman Ndara. Kowe sapa? Aku Bagong. Bagong sapa? Ya mung Bagong ora ana terusane. Yen Bagong soliken biyen. Saiki wis ora. Ngono. Ora dalah piye kowe milih rong perkara. Aku tak dadekke wadya balamu apa mati sia dadi sukma sangsara ning kene. Ya, ora milih kabeh. Lho. Kowe wis tak slametke, kowe kudu manut karo aku. Apa rumangsamu menungsa kalah karo Seluman, ha? Hah? Titaing Gusti sing sampurna ki menungsa, dene Seluman Jem ki sak ngisore menungsa. Ora ana menungsa direh karo jenenge Seluman. Kowe sing kudu tak reh. Wah, gaglak lah untal genti kowe. Paras. Waduh, Bagong. Awakku panas. Diblonyo ya. Panas awakku mergo saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku. Aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora kowe? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andahanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andahanku. Kali Al-Fatihah Pujuk Kisena Nugroho. Bismillah. dadosaken kagiat raos sing manah kula. Wanci yakaten tak kira nek memedi niki mboten panglih nek Ndara Banawati to. Tobat. Bagong iya aku ingkang prapta ning bale wismamu Bagong. Wala jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Apa? Mas sampean kok le mentol. Akon aku nembure ming arep nemoni wong wedok Sik ta. Ora sok gampang sujana. Matke iki sapa? Iki Ndara Banawati garwane Prabu Duryudana Prameswari negara Ngastina. Oh, kula ki nek sinten nek ditanding-tandingke ya cetha kula kalah, kula wis tuwa kaya. Wis meneng ah. Tapuk sisan. Ngaturke sembah. Gusti Ayu kula tak tampa kuwi bojomu Bagong. Nggih. Tobat kok ya gelem karo kowe. Nggih kula mbiyen dipeksa supaya gelem. Wis meneng wis kebacut to dadak diungkit-ungkit. Wonten apa? Bagong aku njaluk tulung-tulungono. Prap takon ning bale wismamu iki kok plantreng nggone mlayu saka negara Ngastina. Ngerti yo? Yen to sejatine nggonku mlayu iki mergo nggonku banget duwe rasa kapang lawan Nyai Arjuna. Wekasan aku nglimpe uwal saka taman negara Ngastina ing mengajab aku bakal ana ing Ngasatian Madukara ketemu karo Dimas Janaka. Nanging lungaku jebul kadenangan dening para sata Kurawa aku supaya dijaluk kondur marang negara Ngastina nanging ora lega rasane ngantiku yen ora ketemu karo Dimas Janaka. Mula dina iki aku tulungono Bagong, aku tulungono, aku delikno.
Aku delikno Kurawa kabeh padha ngoyak karo aku, Bagong. Waduh. Aniki omahe-omahe kok ngentene sampean niku prameswari. Kula delikke teng sentong sampean ya reget kabeh awake. Engko aku dadak ngedusi, Mas. Iki meng lelucon. Wow, wis. Mula aku nek pentas nek ana kowe ora tau sukses. Kowe sujanan wonge senengane iki menggo nggojeki kanca-kanca mburi. Ora petok sepi oh. Tremblek ora. Mulane watu kula tratapan. Lajeng golek lajeng ndelikke teng pundi kula bingung. Monggo Kurawa nggone mlayu saya cedhak Bagong aku tulungono. Ngaten mawon, sampean pasrah mawon kondur. Mangke ketemu Ndara Janaka, kula sing pados wektu, pados srana pripun carane ketemu Ndara Janaka ning saniki kondur men tentrem, men apik. Men suasanane kondasmu. Kondusif. Ampun ngantos pripun-pripun nggih. Ora iso aku ora ketemu Raden Janaka, Yai Janaka ora sakmati Bagong. Kangenku wis ora iso diampet Bagong, aku tulungono. Aniki mengko nek kula nulungi sampeyan nang nganti konangan Kurawa kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa kula ya kudu mbelani karo sampeyan? Batobat apa kowe ora gelem mbelani karo aku? Apa kowe ora gelem mbelani karo aku lho Bagong? Kowe ngerti dhewe to Prabu Duryudana. Terus aku marang Yai Janaka. Dene lak kok dadi kowe mbelani karo aku iki kebangetan temen Bagong, kebangetan wah. Jan wis kisra iki tenan wis. Tanjapala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah unggih Srokati timerut layut sagung praratu lah rak tenan ta Dur rak tenan ing atase Prameswari kok mlayune kok mlebu ning omahe Bagong. Ketok banget. Mula ditakoni nek Bagong ora prasaja. Pala mawon, ajar mawon sik. Ora waton ngajar wong sampean. Kula ngerti sampean mlebu teng omah kula. Kula tak takon karo sampean, sampean ajeng napa lan wigatine napa? Mas pripun Mas? Wis kana kowe lunga kowe. Bagya jak lunga Bagya. Jak ndelik iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengke nek dados Pancakara rasa sumelang. Mati ya tak ikhlaske aku. Mbangane urip dimiskinke karo sapa-sapa. Wis tak akoni wis kana. Wis kana mulunga. Nggih, ning atos-atos rasa sumelang. Bagong aku tak takon karo kowe. Nggih, mang takon. Kowe ngerti Kanjeng Ratu Banowati mau tak sawang mlebu omah kene. Kaiki kowe ngaku apa ora? Kowe ndelikke Kanjeng Ratu Banowati dadak kowe kumbi ora dadak kowe selak. Kowe ndelikke. Ayo kowe ndelikke to. Ndok wenehke apa ora? Bakal boyong kundur marang negara Ngastina. Lah ora mbok wenehke. Apa kelakon mau tak obrak-abrik kowe tak ajar tak bonto tak lebokke Pakunjaran. Wis. Nang ngono pancen wis dadi lakonku ah. Upama tak selak ana ya tanpa guna. Monggo aku dijaluki tulung. Wong aku ki nek iso nulungi ya tak tulungi. Gandeng aku ya pas ora sibuk. Aku ya pas nganggur ana sing njaluk tulung karo aku ya tak tulungi, ora masalah. Sampeyan nyuwun priksa Dewi Banowati? Iya. Sampeyan pengen ngerti pancen sing tak jaluk kuwi.
Dewi Banowati teng neng mburi ngendi? Teng mburi omah kula. Lenggah teng rika. Pasrah kali kula nek ana wong sing goleki panjenengane sapa wae kudu kula kon ngundurke. Lho Gusti. Iki sing goleki Kurawa. Kurawa ki kadang ngeta Sinuwun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Duryudana ki ya kuwi pertimbangane Dewi Banowati. Pertimbangan apa? Pertimbangan truk apa? Omong ora